panggah kukuh mung sumanding. Heeh. Nena Rina sopan wastu manem dodok tumandok jroning nala wah cakepane apik iki, Tru. Tumanduk jroning nala. Nala gareng. Ha iya. iku lamun ta nyata Oh, jebule mengangen-angen. Ha iya. Kaya sing nyiter. Ha iya. Nek gawe status jan medeni kalimate. Pelangimu di sini, pelangimu di sana. Lah kaya bapakne. Bapakne ra nganggo puisi langsung bres. Ya. wekasan tinemu Tinemu semu. Semu awake. Lemu. Ya. isane pasrah sumarah Mbah, nganyit-anyit ning ati. Heeh. Lamat wis katon tejane. Ya. lamat wus katon tejane yen kok krong katon Kelingan Darmi ya. Kene Tiwik iki nek gelem nembang ya apik. Mantune Obeng iki. Ngawur, men adohe kok ora apa-apa ora bakal nyaut. Heeh. Ya. Rasa tok pikir marang tuamu wis mangkel.
Pacane sarwa asri Jos. Ayo ngono ku sing tak karepake kabeh wae ora mung tiwi. Sing jeneng nembang ki cakepane tembang apa? Ya. Upamane cakepane tembang ki kaya ngene mau kadung tresna ya kudu saka batin. Oh iya. Dadi dirasake tenan. Upamane 45 ya lembayangke ki pas gerak jalan kali nembang. Ha iya. Dadi semangat luar biasa.